besok wani. Saiki wani thank you.
gunane wong lopo
Sakrisna tahu kami adunimas ibengono tresno kulo Thank you.
Terima kasih.
Juli Warso Kalehu sekawan tigur kita sewargo saking keluarga besar Narayana Putra boten metal menika paring panglipur wonten kawasan Desa Aryo Jedik Kecamatan Rejo Tangan ingkang kabawa ing laladan Kabupaten Tulungagung. Boten wonten menika inggih menika kadiajat tasakuran saking keluarga besar Bunda Olivia. Inggih menika ulang tahun kagem Adi Elvano Ravindra Argatama. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Mikuno bagi nusulan bangsa. Mugi ngagepi kagem tiyang sepahipun amin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi ingkang mau kau sontan sabari kalijingan soga teman saking keluarga besar Bunda Olivia mugi dipun paringi panjang umur diparingi kesehatan rezeki ingkang lancar barokah amin. Boten wonten menika ing mriki kalau selaku wakil keluarga besar Narayana Putra mbok bilih wonten kledak ladu ing ngatur utai tumang sewi kalau nyuwun pakapunten ingkang tanpa pepindhan khususipun kakek bapak dan ibu ingkang dahat satu kehormatan lalu kita kaltorekan masyarakat kawasan Aryo Jedik ugi babi khusus saking bapak kabupaten desa ugi saking bapak perangkat dusun ugi segenap tim keamanan saking bapak kepolisian ugi saking bapak TNI kita sewarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget ingkang sampun nanya kunjung pagedaran wonten ing medal menika. Demi kita sabar kunjung tunggu pangestu. Mugi akhir pun dining poro kadang kutongan terbang dipur. Engkang sakito pinanggih rahayu kalis saking sapi kolong atas titik pun nadi pun pak keder. Narayana Putra ngatur akan duun. Duun. Oh,
Ngerti neraka.
Thank you.